Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan rahmat, nikmat arupi kesempatan, arupi kesehatan sehingga saged sareng-sareng rawuh wonten ing pertemuan menika. Mugi-mugi sedaya keterlibatan kula panjenengan wonten ing majelis pengaosan menika saestu-estu dipun tampi, dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara ngengingi masalah kemungkinan-kemungkinan ijabahipun Allah menika dipun robah bentuk-bentukipun. Wonten ingkang bentukipun nggih persis napa sing disuwun. Wonten sing bentuke dipindah dalam bentuk penyelamatan saking bebaya. Wonten dirubah bentukipun penghapusan dosa-dosa. Wonten kalane sing dirubah bentuk wektune niku mboten teng donya tapi peparing ijabah niku dilaksanakaken teng akhirat dan itu nilainya lebih besar. Wonten. Nah, wonten kalane kali Allah Ta'ala niku kali Allah Ta'ala niku dikongkon donga terus ngoten niku ngoten. Pengen donga terus ngoten niku. Mergi napa Allah demen lek mirengaken kawulane donga ngoten. Terus menawi saged ngoten. Panjenengan menika ampun terjebak. Ampun terjebak soal isine penjaluk. Nggih. Niki serodok munggah sithik, makome pun makome wong mahabbah. Makome wong sing pun tingkat cinta dumateng Allah. Sing tesih enten harapan-harapan kepentingan untuk pribadi niku lak pol-polane pol namung krasa dadi kawula ngoten mawon nggih. Tapi nek sing pun sampai kawula tapi kawula sing demen. Kawula sing demen dhateng Gusti Allah, ridho dhateng Allah, Allah ridho dhateng piyambake niku fungsi donga sudah tidak lagi suatu alat untuk mendapatkan sesuatu dari Allah. Pun mboten ngoten malih. Donga niku adalah alat penampilan seorang hamba di hadapan Allah, dan niku semacam napa nggih? Sarana komunikasi antarane hamba dan Tuhan. Soal isine penjaluk niku kadang-kadang kaya ngawur ngoten. Kadang-kadang ini kaya mulane wali-wali niku soal donga niku kaya barang sing gak mungkin dijaluki kabeh. Niku jane pancen piyambake pun mboten milik isine donga niku. Sing dimiliki ya dongane tok niku. Donga niku piyambake wis seneng, wis marem, iso donga niku wis pira-pira iso donga, iso komunikasi. Kan wonten kalane to nggih. Niki nek diomongne wong mahabbah ngoten nggih sing penak wong sinsiran, wong pacaran iki kok sik kenalan ngoten kok anak bocah ayu anu kenalan terus kirim surat. Kiri-kiri suratnya ra dibales. Malah ning ngarepe sing gawa niku surate disuwek. Niku lek jenenge tidak ada kesempatan untuk komunikasi malih to nggih. Niku jenenge wis gak ada kesempatan lah. Sampeyan terus ngoten nyurati delalah. Nyurati terus ditampa. Nyurati ditampa. Ditampa maksudnya jenengan kentekan perkara. Iki komunikasine nganggo apa neh? Kenalan wis oleh. Terima kasih perkenalan kamu saya terima. Mudah-mudahan perkenalan ini ada kelanjutannya yang lebih serius. Malah ada lampu hijau ngoten lho nggih. Tapi sampean malah wis kentekan perkara akhire napa? Ben ana perkara sing kena dinggo komunikasi. Akhirnya kirim surat. Ya, maaf ini saya mau ngerepoti kamu. Saya ini sedang menyusun skripsi, kekurangan buku. Menawa kamu punya kakak yang bukunya lengkap, buat saya dipinjami buku-buku untuk kelengkapan skripsi. Jane dhek dhewe ki wis duwe. Bukune iki wis duwe tapi njaluk disini buku niku jane meng alat nggih komunikasi tok niku, bukune kok ya ora diwaca. Iki sing penting enten komunikasi lah. Enten kalane pancen tiyang donga teng Allah niku posisine dia tidak lagi mengharapkan. Pancen wis ora milih, posisine pun mboten posisi milih. Jadi ungkapan-ungkapan doanya itu sebenarnya hanya ekspresi bahwa saya ini cinta kepada Allah, saya ini hamba Allah dan saya tampil sebagai hamba di hadapan Allah supaya Allah ridho dan saya juga ridho kepada Allah. Soal diparingi gak diparingi urusanku wis urusane kono. Sing penting aku iso ndonga kuwi nikmat banget. Dadi ndongane tak niku pun ternyuh ya, Pak. Ndonga tak niku pun ternyuh. Dereng sampai dijabahi pun malah wis cara wong ngono kok terharu. Wis malah pokoke gak iso ngarani niku. Niku ngeten sing ngoten niku. Mulane sok-sok isine dongane barang niku kaya ya napa lek diukur kanggo akal biasa niku kaya mboten matuk. Terus isi-isi para wali niku mosok njaluk kok. Ya Allah, kula nyuwun sampeyan taklokaken bumi, sampeyan taklokaken bulan oleh srengenge niku. Jenengan iki nate kok naklokke bulan srengenge kangge Nabi Muhammad. Jenengan taklokaken segara kados Nabi Musa. Jenengan taklokaken jin menungso sak panunggalane kados Nabi Sulaiman. Jenengan taklokaken besi kados Nabi Daud. Lek perlu nggih ampun niku. Kula sampeyan taklokaken segara, sak wernine segara. Segara bumi, segara langit, segara donya, segara akhirat, segara panjenengan sing kula mboten ngerti jenengan taklokaken sedaya kangge kula. Iki njaluk model apa iki? Niku lek dimaknani njaluk krana melek, kepengin napa sing dijaluk. Ya kan mustahil kabeh to niku. Niku. Tapi itu tetap dilakoni bukan sebagai sarana untuk mendapatkan sesuatu yang diminta itu. Tapi penjaluk ini hanya sarana untuk komunikasi dengan Allah. Dan namun ngoten niku mungkin posisi donga bukan lagi alat untuk mendapatkan, tapi doa itu adalah alat untuk bisa sowan berhadapan dengan Allah. Muwajahah, usul kepada Allah. Mula lajeng enten dawuh hadis, ad-du'a mukhul ibadah. Donga niku intine ibadah. Oh, ngoten. Jadi donga niku intine ibadah napa nggih? Adalah pembuktian bahwa saya ini hamba, karena hamba saya tidak kuasa, karena saya tidak kuasa, saya tampilkan ketidakkuasaan saya di hadapan yang Maha Kuasa. Akhirnya nikmat. Donga tok niku pun nikmat. Mula lajeng Allah Taala nggih nate sowan dateng Allah, dan malaikat Jibril nekane sowan dateng Allah. Terus tunggal hadis dipun ceritakan, ya Rabbi, abduka fulan iqdilahu hajatahu. Gusti, kula ningali yang sing sami nderek ngaos-ngaos kula lho. Ngaos donga, badhe ngaos donga, dalu donga. Jenenge namung sekedhik lho Gusti, padungane niku namung nyuwun napa to. Ini namung nyuwun supaya dicukupi rezekine ngoten mawon kok. Kok jenengan paring sengsara ngoten lho Gusti. Kok mboten mesake. Mbok niku dipun ijabahi mawon dongane niku. Jawabipun Allah dos pundi? Fayaqulu da'u abdi fa inni uhibbu an asma'a sautahu. Bril, wis ora usah melu-melu ngurusi. Ya jar wae to ben donga terus. Oh aku demen lho lek rodeke donga ngene aku demen leh. Sajake leh fasih, sajake leh kok kaya ya rasa tenan ndek dadi kawulaku. Apik tenan wong kuwi. Aku demen lek ndek donga ngono kuwi. Wis bar ya, cara wong ngamen ngono aja dikek dhuwit sik ndak kalih. Aku demen itu lagune iki penak-penak. Ketoke wong ngamen biasa, musiknya biasa, tapi suarane iso koyo Mansur S ngono. Ya ngoten. Aja dikai sik. Kandhani sing suwe Pak, telung lagu lek perlu ngono. Apa berarti sing di omah gething? Mboten. Ora diijabahi bukan karena gething, justru gak diijabahi itulah berarti dia dapat penghargaan. Karena apa? Dia lama-lama gak dikai mergo ngamene ben kowe. Nek kalane wong sing kadung sebel. Nek wong njaluk ku urung kemecap ae wis. Bocah iku ora dikai. Urung mlebu lawang lho. Ora dikai napa? Mergo nek sampe nyuwara suarane elek. Kadang-kadang ngeten to nggih jenengan kan sok ngono. Iku lho nek dukun wis nerak aturane Gusti Allah. Carane leh nganu leh tirakat ae wis ora cocok karo syariat. Lha kok urung donga diceblek tok wis mandi. Apa ngoten niku mulya dereng mesti. Dereng mesti. Niku mungkin kemandene peparing Allah niku krana Allah nuwun sewu sebel. Lah sampai kemecap donga, lah wis ora enak wis gak apik blas dongane wis. Anu ndang dikeki ya bendang alih. Ndang dikeki ae bendang alih. Mulane iki jenengan nek donga kok mandi aja kesusu. Aja kesusu bangga. Donga mandi kok kesusu bangga. Niku mungkin nganu niku dadi kae bendang meneng aku sebel ngrungokno. Niku. Mila terus pundi to sakjane pol-polane masalah niki. Enten panjen persoalan donga niki enten sebagian tiyang niku sing kali Allah Taala panjen dipercepat. Dipercepat napa? Dipercepat ijabah. Dan dikai. Karena napa likarahati sauti. Karena Allah sengit mireng swara dongane piyambake ini. Wis gawe ikhlas atine. Wis dongane ora fasih pelo-pelo. Kadek sing dijaluk barang remeh-remeh ngono kae lah wis. Wis gegeden Regane donga, keciliken sing dijaluk. Ngoten. Mulane sing perlu kula panjenengan iku justru malah kudu kuwatir. Fal yakunil abdu khaifan min dalika inda ta'jili ijabati du'aihi. Lek jenengan dipercepat ijabahe justru malah kudu kuwatir. Loh, aku lah kok mandi men, didik begitu kok. Saiki wis kasil. Iki klebu sing gendang meneng apa? Ngene lho nggih. Apa klebu sing pancen perlu iki. Niku kudu kuwatir, sampeyan mboten ngerti ya. Lah mboten ngertos nggih. Allah mboten ngabari jenengan ya tak kei. Ya tak kei niku maknane sampean bendang. Lah apa? Ya tak kei krana pancen sing sampean suwun niku penting kan mboten ngerti jenengan. Mila saking menika Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu anhu dawuhaken ngeten. Kullu man lam yakun fi du'aihi tarikan li ikhtiyarihi wa radiyan bi ikhtiyaril haqqi fa huwa mustadrajun wa huwa mimman qila lahu uqdu hajatahu fa inni akrahu an asma'a sautahu. Fa idza kana fi du'aihi ma'a ikhtiyaril haqqi ta'ala la ma'a ikhtiyari nafsihi kana mujaban wa illam yu'ta wal a'malu bi khawatimiha. Niki perhatian apa semacam pepenget saking Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi dawuhaken ngeten, saben-saben enek wong donga. Enek wong donga kok ning jerone donga kuwi dia tidak mau menanggalkan pilihannya. Panggah metenteng duwe keyakinan nek apa sing dijaluk ku yang terbaik. Dia tidak mau mengadakan kerelaan kepada kemungkinan-kemungkinan lain yang akan diberikan Allah. Terus dia pas donga niku koyok-koyok pokoke iki kudu dadi. Jangan sampai ada kemungkinan lain yang terjadi. Sampai metenteng ngoten nalika donga niku kok delalah diijabahi. Ngoten. Nek enten tiyang ngoten niku sakjane wong dilulu. Mergo napa niku termasuk yang sing klebu nika wau. Weh ndang dikai. Aku sebel krungu suarane ngoten. Klebu niku. Ning suwalike lek enten tiyang donga tapi dia sama sekali tidak memastikan bahwa itu yang terbaik. Cuma dia punya harapan-harapan terus donga dene dadine piye mbuh ngoten. Sing jelas ini tetep ngoten. Penyelenggaraan doa semata-mata hanya untuk penampilan ibadah. Tidak untuk memaksa pilihannya dia kepada Allah. Enten tiyang donga sing ngoten niku, nggih niku tandane wong sing diijabahi. Senajan ora wujud peparing. Diijabahi senajan ora wujud peparing. Mergo napa? Mergo ngamal niku pathokane benjing akhire. Donga niku sampean bar donga piye? Bar donga kok atine mundak tentrem, atine mundak ayem senajan ora dijabahi wujude peparing, niku jenenge dongane pun dijabahi. Tapi bar donga kok malah gelisah, dituruti malah bingung. Niku jenenge donga sampean mboten klebu sing dirungokne Allah, mboten klebu donga sing diridani Allah. Ngoten. Wonten malih sing jeneng ijabah. Jadi kemungkinan ijabah niku mundure peparing ijabah niku krana pancen syarat-syarate kedadeane ijabah niku pancen kalih Allah dirahasiakno. Krana syarat niku dereng dipenuhi, maka ijabahnya pun tidak terpenuhi. Ngoten. Wa qad takunul ijabatu murattabatan ala surutin la ilma lidda'i biha fatata'akhir. Kadang-kadang sing jeneng ijabah itu oleh Allah Ta'ala diberi beberapa syarat. Kita ijabahi ning syarate lek Wonge ngene, wonge ngene, wonge ngene, lha wonge gak ngene ya ora tak ijabahi. Niku lak nggih mboten perlu dijawabke lho nggih. Tapi niku dadi ketetapan. Ya ndelalah kok jenengan pas liya dina menetapi syarat itu. Nah, moro dijabahi. Iki wong iki tak ijabahi angger temenan oleh ndonga sampe lek dheke oleh dhuwit tenan, pancen bener-bener arep dienggo lunga kaji. Syaratnya piye ya? Syaratnya lunga kaji ya sehat macam-macam. Lah delalah pas wae daftaran haji syarat-syarat itu terpenuhi. Ya delalah karo Allah digane gampang. Digane gampang ora nek wong nyili duit. Delalah tawa mobil ngono sing mestine payune murah dadi larang. Paling cukup dienggo lunga kaji. Lunga itu pancen syaratnya wis terpenuhi. Pancen terlambat, pancen syaratnya dereng terpenuhi. Termasuk napa to? Termasuk syaratnya ijabah niku sing kadang-kadang kula jenengan lali, nggih niku kebutuhan. Tegese kebutuhan sing mepet. Wong niku lek pun kepepet, pet, pet, pet niku biasane donga sak kecap rong kecap mandi. Tapi lek isik tingkat kepinginan, isik kepinginan, jenengan pengen niki, pengen niku ndonga alah, niki iki salah dicatet tok ngoten mawon, wis kapan-kapan ae ngoten. Tapi nggih dicatet ya kapan-kapan ae ngoten. Tapi lek pun kepepet tenan niku saestu niku mandi. Mergo napa? Allah Ta'ala ndawaken amman yujibul muttarra idza da'a. Ngoten ing surat An-Naml. Sing jenenge pangeran niku sing lek didongani langsung nek ana wong kepepet iso nyembadani apa ta? Sing model kepepet-kepepet panggah meneng ae kaya patung. Ngoten niku pertanyaane Allah. Maknane napa? Apa tah pangeran sing tukang nyembadani wong kepepet nalikane enek wong donga marang pangeran kuwi iso nyembadani? Apa tah patung-patung sing mbok musyriki sing mbok sembah-sembah kuwi? Ngoten. Maknane napa? Allah itu punya sifat. Sifat apa? Sifat al-mujib. Nyembadani donga. Tapi niki ternyata teng mriki al-muttar sing paling mandi. Wong kepepet niku anggere sik gelem bungok-bungok nyuwun teng Allah niku mesti disembadani. Mula saking menika setengah yang ma'rifat Badul Arifin dawahaken idza aradallahu an yastajiba du'a abdin razaqahullahu razaqahul ittirar fid du'a. Nek Allah Ta'ala niku ngersakake dungane kawula niku disembadani. Niku mesti kalih Allah Ta'ala kawulane niku diparingi rezeki sing rupa napa? Rezeki ora rupa duit, rezeki tapi rupa kepepet. Diposisikan dulu sampai kepepet, nggak ada jalan lain, baru mengke Allah niku maringi. Mulane enten kadang-kadang ulama kiai niku sing sengaja memposisikan diri memepet-mepetkan diri. Dan betul-betul kok memepet-mepetkan diri enak-enak ngurusi anak bojo tok nampa santri. Nampa santri jenenge lak terus memepetkan diri to. Jenenge duwe santri kan terus kepepet. Nggih. Malah ndongakno santrine ben ngilmune manfaat. Malah lek santrine ra duwe duit ya dhek melok biayai santrine, santrine ra iso mangan dhek sing biayai, sing nafkahi santrine padahal santrine akeh. Kan terus kepepet, terus donga terus kan ngoten. Niku jenenge memposisikan diri kepepet terus. Dua-dua ya dibuak diweni wong. Dua-dua pirang-pirang terus nyong. Nek kepepet nek. Ngono neh. Diweweno neh, entek kepepet neh. Niku mergo napa? Dongane niku mengke pancen kangge belajar melatih diri untuk menikmati keterpepetan itu. Karena apa? Dengan terpepet seperti itu, berarti posisi kehambaan benar-benar dirasakan. Dan ketika posisi kehambaan itu benar-benar dirasakan, berarti dia punya ta'alluq kepada sifat Allah. Punya ketergantungan hanya kepada Allah, disitulah ada kenikmatan hidup yang sebenarnya. Kadang-kadang pun kaget lah, enten kiai sing Nekat ngono, duwe-duwe akeh diweh-wehne wong. Ah, ngono-ngono terus nyiluki murite. Anu piye aku butuh bangun iki ra iso. Padahal iku jane namung nggih nglatih murite ben kepepet. Jadi nglatih supaya murid-murid ini kudu belajar mepet dateng Allah. Lah, sing jenenge ittirar, sing jenenge kepepet, keterpaksaan, suasana darurat, itu tidak akan benar-benar menjadi kenyataan, tidak akan benar-benar menjadi napa nggih, perilakune seorang hamba dari seluruh keadaan, mboten. Kadang-kadang keterpepetan itu muncul karena memang nalika Allah mengundurkan ijabah ini wau. Diundur, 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 diundur sampai seluruh jalan buntu baru kepepet. Nenten sing ngoten niku. Wis sampai wis entek, beras entek, janganan entek, pirang-pirang wis digadekno, apa wis digadekno wis kepepet, ora brol enek sing nekani. Banyak lagi ngoten nggih. Iku nembe-nembe sak menungso jenengan mawon, jenengan dadi pangerane kendil mawon ngoten nggih. Allah dadi pangeran sampean, jenengan dadi pangerane kendil mawon, selama kendil iki ana isine urung kepepet mosok sampean iseni. Kan? Lagi mboten. Nek kendile niku pun entek dikedhuk wis resik sampai sak intip-intipe resik, lak nembe ta diseni beras. Dipususi lho ngoten. Mulane lek selama isih urung resik intipe ya aja kesusu njaluk mandi. Aja kesusu njaluk mandi. Nyatane isih enek sing ditoleh kok, isih enek sing dijaluki tulung liyane ya. Ya kali Allah nggih dipasrah-pasrahne sing ditekon nulung-nulung niku ngoten. Lah nek pun kepepet total gak enek jalan keluar betul, baru itu nanti Allah napa ngijabahi. Ya. Sebagian malih Batul Arifin dawuh al-muttarul ladzi idza rafa'a ila Allah yadahu lam yara li nafsihi amalan. Ngoten. Jadi sing jenenge ittirar, sing jenenge muttar, wong kepepet niku dos pundi to nggih? Sing jenenge wong kepepet iku wong sing nalika ndek ngangkat tangan untuk berdoa kepada Allah itu sama sekali dia tidak melihat diri sendiri itu punya apa-apa. Ya senajan sakjane ana ngono. Tapi pas donga niku blas ora ana potensi-potensi apapun yang ada pada diri sendiri, termasuk potensi memilih enggak ada. Ya niku mungkin lek saged ngoten jenengan kelelep, ngertos kelelep. Tenggelam di dalam doa. Nah, ketika tenggelam di dalam doa itu, larut di dalam doa sampai seluruh kemampuan yang ada pada sampean termasuk kemampuan memilih itu pun sampean hapus dari kenyataan, karena memang kenyataan yang hakiki yang punya dan bisa hanya Allah Subhanahu wa taala. Menungso ora duwe lan ora iso. Niku sampean masuk tenan. Jenenge jenengan tahakkuk alal ubudiyah dan ta'alluq alal rububiyah. Iku jenenge jenengan benar-benar menyatakan diri sebagai hamba dan benar-benar menggantungkan diri kepada Tuhan. Suasana itu nanti yang jenenge suasana mutar, jenenge kepepet. Nek dereng saged ngoten, biasane ijabah niku sik dereng dumugi. Dereng dumugi. Terus kula panjenengan nek ndonga niku sakjane akhire kedah munggah. Nek saged ndonga niku alat untuk munggah masuk ke wilayah kesucian sehingga panjenengan saged meninggalkan seluruh pengangen-angen, pengarep-arep kemanusiaan panjenengan sing sakjane dipikir iku jadi terlalu kecil, terlalu remeh, terlalu kotor, terlalu dibanding dengan apa yang dipilihkan Allah itu enggak ada apa-apanya ngoten. Panjenengan pas donga niku bener-bener larut, hilang. Tidak ada sedikit pun yang ada pada diri saya kecuali hanya sifat kehambaan itu dan seluruh kemampuan, seluruh kebisaan, seluruh pemberian, seluruh wewenang sampai memilih pun yang punya hanya Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge mutar. Mula saking menika seandainya ini Niki enten peringatan malih. Perhatian sing kudu diperhatosaken, sebuah catatan dari Syekh Ibnu Athaillah Sakandari panjenengan dawuhaken ngeten. La yusakkikannaka fil wa'di adama wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dzalika qadahan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Dan upami jenengan donga kali Allah Ta'ala mbuh liwat guru, mbuh liwat ilham, mbuh liwat mukasafah, mbuh liwat nopo sing akhirnya jenengan dapat semacam jawaban. Semacam jawaban janji saking Allah. Niku la yusakkikanna dawuh Syekh Ibnu Athaillah, aja pisan-pisan ndadekno mamang temen ka ing sira, mamang fil wa'di ing dalam janjine Allah. Apa sing ora dadekno mamang adamu wuqil mau'ud, ora anane tumibane perkara sing dijanjekno. Cara Jawane, apa sing wis dijanjekne Allah liwat jawabane dongamu kuwi kok kenyataane ora sida dadi. Ngoten nggih. Kenyataane ora sida dadi. Padahal nalika kowe ndonga wis ana sing bisiki, mungkin lewat ilham, mungkin lewat mukasafah nika wau. Biji-biji ya. Anu sok Selasa ngarep tak ijabahi. Ngoten umpamane enek-enek informasi janji ngoten. Ngoten. Lho, sampai wa in ta'ayyana zamanuhu. Senajan janji sing dijanjeni Allah niku mangsane pun ditentokno. Mangsane pun ditentokno. Sok Selasa ngarep tak ijabahi. Keri-keri Selasa ngarep tenan mboten terjadi. Ijabah itu tidak terjadi. Loh, hal kaya ngoten niku aja pisan-pisan niku ndadekne sampean ragu-ragu terhadap munculnya ijabah. Ora kok berarti gak sida ijabahe, ampun ngoten. Ijabahe tetep enek. Dene ora sida, kuwi ora soal gak ijabah. Tapi ada pertimbangan lain yang Allah tidak memberitahu pada saya. Lho, kudu yakin ngoten. Perlune napa to? Kok gak oleh ragu-ragu. Li alla yakuna dzalika qathan fi basiratika. Supaya li alla yakuna drapun yen ta ora ana apa dzalika mengkono-mengkono ragu-ragu kuwi ora ana iku qathan dadekno cacat fi basiratika ing dalem peningalati sira. Kados sing diwinginane kok nek enek wong wis dijanjeni dijamin Allah, dia terus neliti, terus curiga terus karo Allah, sementara posisi ndeke dadi hamba diperintah ngene ora gelem lakoni. Nah, ya hal kayak gitu itu. Hal yang kayak gitu itu namanya apa? Intimasul basira. Mata hatinya buta. Barang sing wis dijamin diteliti. Tapi barang sing diperintah gak dilakoni. Niku jenenge bentuke wong sing intimasul basira. Basira mata hatinya itu bawa buta. Nah niki dielingne aja pisan-pisan. Wong Allah wis kadung janji kok. Allah ki janji ya tak sembadani. Tapi ternyata napa? Janji itu tidak ada. Walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya, sok Selasa tapi kenyataan sok Selasa kuwi ora dadi. Ngoten niku aja pisan-pisan ragu-ragu supaya napa? Supaya mboten ngantos nyacat napa nyacataken dhateng basirah. Supados wa ikhmadan linuri sajrotika, jangan sampai sikap seperti itu nanti memadamkan cahaya hati panjenengan. Cahaya hati sing surupa iman iku aja sampai padam. Nauzubillah min dzalik. Aja men perkara janjani sesuk. Sesuk dadi dawuh ngoten ilham Allah liwat janjine guru mungkin sok Selasa kowe kasil dongamu. Kira-kira sok Selasa tenan mboten. Ora pun ragu-ragu. Tetep Posisi hamba harus dipegangi, posisi Allah bendoro kudu tetep dihormati. Lek sampai mboten salah-salah, pakai mata hati panjenengan kelilipen dengan keraguan itu, malah lek perlu naudzubillah min dzalik sampean berpaling dari Allah, golek Gusti Allah liya sing iso nyembadani. Lha ngoten akhire, ndonga-ndonga ngene, aku menteng-menteng maca hizib tenan, poso tak lakoni tenan. Jareke 40 dina sing tutupan aku kudu pati geni, kudu ngebleng. Wong wis ngebleng tenan, jareke lek wis ngebleng subuh dadi jam 10 kasil. Katane jam 10 gak kasil. Alah. Ora mandi, ya ini ngapusi. Ngono wis. Akhirnya terus golek dukun. Dukune prewangan pisan. Akhirnya tuh malah dituduh-tuduh orang sampean ini mboten bakat ngoten niki sampean diapusi kalih yai sampean mriku lho teng Gunung Kawi. Wah, akhirnya golek sugih ning Gunung Kawi. Wah, wis salah pisan. Napa Gunung Kawi elek? Gunung Kawi gak elek. Keyakinane sing teko lek Gunung Kawi iso nyugihno niku lho sing salah. Ampun salah paham sampean. Wis sing di Gunung Kawi do ngamuk. Lek soal elek-elekan etikat ngoten wong ngobati awak kok yakin lek obate niku sing marasno niku padha karo Gunung Kawi. Apa obate niku elek mboten? Posisi keyakinan panjenengan niku sing elek. Gitu lho nggih. Ana donga kok gak mandi, duduk dongane sajane sing gak mandi niku. Posisine wong sing donga niku lho kadang-kadang ngeten niku, mripate pas pijet, pas cahaya imannya sedang suram, bahkan mungkin cahaya iman sedang padam. Niku ndonga kepal-kepal ya gak disembadani. Malah naudzubillah cara wong nunggudak uceng kelangan delek, menggudak penjaluk sing sementara sing sakjane ora patek penting ning sampai kelangan iman. Lah niku lak jenenge napa? Gudak uceng kelangan delek niku wau. Mula al-haqqu subhanahu la yukhliful mi'ad. Allah itu tidak mungkin nulayani janji. Faman wa'adahu maulahu syai'an wa in kana mu'ayyanu zaman tsumma lam yaqa dzalikal mau'ud fala yanbaghi an yushakkikahu dzalik fi sidqi wa'di rabbih. Dan barang siapa yang dijanjeni Allah sesuatu, senajan mangsane niku pun ditentokne. Upamane enten dawuh ngeten niki contoh janjine Allah sing ditentokne mangsane ngeten. Liwat dawuh Rasulullah kan. Nah, dawuh Rasulullah kan nggih janjine Allah kan ya. Man zahada arba'ina yauman. Man zahada arba'ina yauman naba min qalbihi ya nabiul hikmah. Sapa wonge sing iso zuhud 40 dina mesti dawuh Kanjeng Nabi mesti sangka atine bakal nyumber sumber-sumber hikmah tanpa belajar, ibarate ngoten. Wong sumber temenan wah wetu ndek ngebleng zuhud 40 dina. Tibake bariku tambah bodho letal itu gak apa-apa. Niku jenenge lak pun ditentokno mangsane, tapi ternyata itu gak terjadi. Gitu nggih? Loh. Jangan sekali-kali suasana begitu itu nggih. Semalam yaqa dzalikal maut, apa yang dijanjikan itu tidak terjadi, ya fala yang bali ayyusakikau dzalik. Jangan sekali-kali itu membuat dia ragu-ragu isidqi wa'di rabbih terhadap kebenaran janji-janji dari Tuhan. Nah, kok ora terjadi? Ya, sangat mungkin ada syarat-syarat yang kamu sendiri alfa tidak memenuhi. Bukan Allah sing gak nepati janji, tapi kowe sing oleh mundunga syaratnya kurang. Oh, dan janjine esuk Allah janjine esuk Selasa. Nah, kira-kira pas dina Selasa malah syarat sing di Senin wis ana, syarat sing di Ahad wis ana, pas Selasa malah mbok ilangi. Nah, pas Allah janjeni kuwi sakjane nalika syaratnya wis lengkap. Nalika dina Ahad syaratmu lengkap, mergo tawadhumu wis oleh, nggih. Tawadhuke wis oleh, kepepete wis oleh. Leh melepas diri saya tidak bisa apa-apa, saya tidak mampu apa-apa, hanya Allah yang mampu. Syarat-syarat kuwi wis terpenuhi. Lho bangsa krungu bisik-bisik, ya sok Selasa tak kei kowe. Lah kok terus malik jeglek. Wah, mati do ngaku lho. Ilang tau syaratnya. Ya nalika dijanjeni kok terus jeglek metu. Mandi do ngaku. Lha iki terus menghapus syarat, malah gak sida kepepetan. Kan? Lah terus rumangsa dhewe mandi do ngaku apa donga iki kekmu. Kan? Lah niki lho wong kadang-kadang ngoten niku. Dadi niku ujian. Janji dari Allah itu sebenarnya ujian untuk seberapa memancarnya keyakinanmu terhadap Allah dan meleke mripat batinmu sehingga kamu terus merasa bertoto kromo di hadapan Allah. Itu lah basa dijanjeni kok terus selengke. Gusti Allah mbok singkur. Ha mandi itu ngaku. Ya padahal Gusti Allah isih ngawasi terus. Ya pantas janji itu lalu tidak menjadi penyebabnya kamu lebih dekat kepada Allah, tapi justru janji dari Allah itu menyebabkan kamu berpaling dari Allah. Akhirnya syaratmu nggak terpenuhi. Nah, itu lho nggih. Jangan sekali-kali ragu. Dadi lek upamane gagal, aja kok apa Gusti Allah sing dicurigai lah. Janjine ora tepat Gusti Allah. Lho piye? Tepanggah kudu kawulane sing kalah. Wah, dongaku iki durung memenuhi syarat. Berarti aku dik wingi kok dijanjeni kok ya pas rada puncak Gusti bar dijanjeni malah keplorot maneh. Iku kudu ngono nggih. Lan istighfar sing akeh. Betul nggih? Sangat mungkin wa yajuzu an yakuna wuqu'u dzalikal wa'di mu'allaqan ala asbabin wa syurut. Ista'tsara haqqu subhanahu wa ta'ala bi ilmiha dunal abdi. Karena apa? Sangat mungkin terjadinya apa yang dijanjikan Allah itu masih ada ketergantungan-ketergantungan sebab-sebab yang lain. Betul nggih? Ya, sok Selasa tak kei, jane ana teruse. Nek pas dina Selasa kuwi bojomu pancen butuh tenan. Tapi nek sok dina Selasa bojomu wis ora butuh, ya ora tak sembadani. Sajane teruse ngono. Tapi wong krana ilhame leh dawuh niku ringkas. Nggih. Mboten ngono. Nggih, mboten disembadani. Tapi kok terus ngoten niku ora bakal diparingi, tetep diparingi, cuma mengke bentuke lain. Tunggale ngeten. Iki contoh sing rada gampang. Enten wong tuwa janjeni anake, "Le, sok lek cawu iki kowe ranking 1." Ngoten. Sok cawu iku kok ranking 1. Wis ta? Tak jak ngelencer ning Bali, terus ngetan sampai teko Lombok, sampai teko Bima sisan. Ngoten. Delok lah anake iki muwetenteng. Padahal jane iku ya enek syarat sing diterusno. Nek pas ana sane. Jane iku enek ngonone ngoten lho iki. Lek pas ana ngonone jane ana teruse tapi karo wong tuwa mboten diomongne. Lah soalé lek diomongne kok lak ngloko nggih to nggih. Ngloko malah anake gak sida temenan. Le, kowe lek dadi juara ranking 1, sok cawu iki kowe tak jak ning Bima, lewat Bali, ngelencar ning Bali, ning Lombok, teko Bima terus mulih. Jane ana syarat pirang-pirang sing kudu diomongne ning ora diomongne. Lek sangune enek, lek wektune cukup, lek abahe pengajiane longgar. Sajane enek ngono barang. Gori-gori delalah niki anak kula dhewe jane sing kula ngomongne ngoten. Tedik bagian niku pas ajeng kenaikan kelas 1 badhe munggah kelas 2 kula janjeni ngoten. Lah kok temenan. Wah, srewegep sinau sampe mbalap kancane. Itu ranking 1 tenan. Cawu 1, cawu 2 niku sik ranking 13. Maksud cawu 3 langsung jret ranking 1. Gurune melok kaget. Ini piye iki ngoten. Oh, kula ditagih. Puji Bah, wah iki kula terus ngono syarat sakjane le tapi nggih mboten kula omongi, kula diomongi lak nglokro neh ngoten nggih. Wis pokoke ngene ae. Nah iki lek kowe njaluk liburan iki, engko ning biwane ra iso suwe. Iki kuwi ping pindho abah iki pas wulan iki padet pengajiane. Pengajiane. Nah ping telune adike isih cilik, nek adike engko gak dijak sisan, engko ya mesakne. Lah nek adoh dijak saiki urung kuat, ngono adoh. Lah sok lek rada gedhe bareng ku dijak rono bareng-bareng. Tapi kan sok liburane kan panjang sok poso. Liburan panjang poso kuwi wis ku sampean tak terno rono nggone bulik, nggo bar nganu tak tinggal sing ngeterno rene bulik pas bodo dadi ning kono sak wulan. Lah nggih pun ya lah wis. Niku lek enek komunikasi, lha sampean mbek Gusti Allah apa ya iso komunikasi kaya bapak ngoten. Mulane iki kudu tetep khusnudzon. Modale kawula, modal utama seorang hamba itu harus selalu khusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi soal ijabah ini. Lek sampai khusnudzone suda, ngoten. Lek sampai apa meneh terus curiga sampai menponis, ah Gusti Allah ora tepat janji, berarti jenengan wis mengurangi satu sifat dari Allah Subhanahu wa taala. Lha wis bahaya banget to. Bahaya sampai terus alah paling-paling Gusti Allah ora iso ngijabahi, malah ngoten malahan. Wah, lha niku sampai iman barang coplok sampai ngoten. Dadi nalika ndonga sampai wis ana sriwing-sriwing janji, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya, kok sampai gak diijabahi karo Allah, artinya tidak jadi kenyataan. Jangan sekali-kali sampai suudzon dengan Allah. Tetap posisi hamba harus sampai pegang teguh. Kemungkinannya banyak sekali yang kita tidak tahu. Napa? Siji mungkin sikap kula sing berubah. Nomor loro, mungkin ada hikmah lain yang Allah tidak memberitahu. Nomor telu, mungkin waktu dijanjeni kuwi aku salah krungon. Loh, bisa saja terjadi begitu toh nggih? Bisa saja terjadi begitu. Kan kalam Allah, janji Allah itu kan luas. Akal kula panjenengan nampa informasi kan terbatas. Nah, mungkin karena keterbatasan saya sehingga pengertian saya terhadap janji itu keliru. Pengertian terhadap janji saya itu keliru. Sangat mungkin. Istilah kados sing didhawuhke Syekh Abil Abbas wingi wau niku napa? Afiyah menurut ukurane menungso karo afiyah menurut ukurane Gusti Allah mboten sami. Lek afiyah menurut ukuran menungso kan sangat terbatas. Dan afiyah menurut ukurannya Allah sangat luas. Jauh berbeda antara yang luas dan yang terbatas. Dan mula fa'alal abdi an ya'rifa qadrahu wa yata'addaba ma'a rabbih wa yaskunu ilaihi fima wa'adahu bihi wa yatma'innu ilaihi wa la yatashakkaku fi dzalika wa la yatazalzalu i'tiqaduhu fihi. Seorang hamba itu harus tahu diri. Aku iki kawula, aja sampai ngoreksi, aja sampai meneliti, apa mana sampai mencurigai napa janjine Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba itu harus yakin, harus anteng, harus sukun, hatinya harus tenang. Merasa yakin apa yang dijanjikan Allah itu pasti terjadi. Soal sekarang kenyataan nggak terjadi, itu pasti ada hikmah lain yang saya tidak tahu. Wa yatma'innu ilaihi. Seorang hamba harus merasa anteng, selalu dekat dengan Allah. Wa la yatashakkaku fi dzalik. Jangan sampai hilangnya tidak terjadinya janji itu, tidak terjadinya wa'dun itu membuat dia lalu ragu-ragu, bahkan sampai naudzubillah min dzalik, jangan sampai akidahnya pun ikut goncang hanya karena donga gak dijabahi, hanya karena mungkin wis dijanjeni ning ora napa terjadi. Niku ampun ngantos. Ngoten. Nah, sinten sing Ngeten iki keadaane famangkana ala hadzal wasfi fa huwa arifun billah salimul basirah munawwirus sarirah. Siapa yang terus tetap bertahan, nuraninya yakin akan keluasan Allah, hatinya tetap yakin atas hikmah dan kebijaksanaan Allah, walaupun apa yang dijanjikan itu tidak dinyatakan oleh Allah, dia terus yakin seyakin-yakinnya bahwa Allah tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yang sing ngoten niku jenenge wong sing mata hatinya sehat, hatinya cerah karena mendapatkan cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Lho, ngoten niku kudu diyakini. Lek sampai mboten, wa illa, kalau tidak terus istiqomah, atine yakin lek Allah itu Maha Pengasih Penyayang, walaupun sudah apa janjinya itu tidak dijadikan oleh Allah, itu jangan sekali-kali menganggap bahwa janji itu palsu, salah. Yang salah penganggap panjenengan. Lah, nek penganggap salah niku sampean nggih pedoman, niku jenenge sampean atine picek. Hatinya tidak bersinar gelap gulita, tidak memahami posisi diri sebagai hamba, tidak memahami posisi Allah sebagai Tuhan dan Tuhan. Iki sedaya kudu dipahami lah. Nek ana wong mukmin ngaku dadi wong mukmin, nuwun sewu niki, donga wis ditasakuri arep napa nyemplong iku, ajeng nyemplong sawah, tasakuran dhisik, selametan, malah khataman Quran, maca dalail, terus malah gabahe niku diwacakno hisib renorno, agek disebar, keri-keri bangsa panen panggah dipangan tikus ngoten. Niku aja suudzon karo Allah. Soal dipangan tikus iku lak ana hikmah liya sing aku gak ngerti. Tapi soal donga kan perintah sing wis tak lakoni. Ya tetep marem mawon, wis alhamdulillah. Wis pira-pira aku kawula ceplik, kawula cilik sing nuwun sewu, cangkeme kotor, jibrat iduwe diparengno donga, nyebut-nyebut asmane pangeran. Niku pun pira-pira. Betul lho nggih. Nyatane diperintah donga. Berarti lak diundang tadi kemana? Nah, nek yakin ngoten, yakin terus bertahan. Nah, niku jenenge posisi kehambaan terus sampean lampahi. Posisi ketuhanan terus panjenengan hormati. Nah, niku kenikmatan yang luar biasa. Karena tidak ada sebenarnya kenikmatan yang bisa dicapai manusia yang melebihi nikmatnya memposisikan diri sebagai hamba. Sama nate mireng manuk puter. Ugeruka. Nggih, nggih. Dadi nggih manuk puter niku. Ugeruka. Nate nggih. Nek penggawean ugeruka, ngoten mawon kok nggih. Digo penggawean lho. Kok ya terus napa? Krikil mara dhewe, nggih. Jagung mara dhewe. Gitu, banyu mara dhewe. Lha dipikir lagi, ya lucu to nggih. Ugeruka, nek ngono kuwi tok lho padahal. Ngono kuwi ya kurungan apik dhewe ngono. Di menungsa niku dikongkon donga niku ya tekan donga tok, ngoten lho. Ud'uni astajib kan donga tok niku wau. Jadi pas diomongi karo juragane, "Nok, manuk, kowe lek gerukakmu ping 10, engko tak kei beras ketan ireng sak gegem," ngoten. Rupane ngoten lha kari-kari pas teko ndoto tenan tibake malah ora dikei beras ketan ireng sak gegem. Lha napa? Diganti jagung, makanya neneknya pas jagung kok. Ngoten lho nggih. Jadi janjine Allah niku mesti tepat. Dene kenapa ketepatan itu lalu berubah? Ketepatan itu lalu berubah, sing berubah jadi duduk janjine Allah. Sing berubah adalah syarat yang ditetapkan Allah untuk menjadi sebabnya penepatan janji itu yang berubah. Lah sapa sing berubah? Menungsa. Allah mboten nate berubah kok. Sing berubah niku menungsa. Sing Allah mboten nate berubah, menungsane sing berubah. Nggih kados contoh niku wau. Mungkin pas nalika ndonga sampai dijanjeni niku wau, jane pas apik akhlake, apik tata kramane. Tetapi bangsa bar dijanjeni malah. Ilang tata kramane lah, syaratnya ilang kabeh. Lha bangsa bar dijanjeni biasane sedina. Lha kok nyaut manuke nggih. Gruk. Ngoten niku mek ngoten tok mawon wae wis. Dikai pur, dikai macem-macem pun. Lha napa lek terus gak dikai berarti juragane ora iso ngekeki mboten, mungkin enek hikmah liya. Enek hikmah liya sing mboten diduduhne. Niki sedaya perlu dipun pahami, perlu dipun raosaken, perlu dipun yakini sing intine napa to jajane. Mulai saking bab iktimad. Nggih, sampeyan eling-eling. Mulai saking bab iktimad sampai bab tajrid, sampai bab himmah, sampai bab napa? Napa? Tajrid, himmah, tajrid, sampai bab niki donga niki nggih. Sampai bab sing sakderenge donga dik wingi napa? Nggih, tajrid niku nggih. Nggih. Sampai bab ijtihad sing madmun nggih. Seduwa niki jane intine namung sitok jane. Napa? Sampeyan nek dadi kawula ya dadi kawula. Gusti Allah nek dadi bendara ben dadi bendara. Penggaweane bendara ben diurusi bendara, penggaweane kawula kewajiban lakonana niku tok jane. Intine sedaya ngoten. Termasuk bagiane kawula ndonga, bagiane kawula ikhtiar, bagiane kawula tandang, bagiane kawula duwe cita-cita, bagiane kawula niku gantung teng Allah. Niku bagiane kawula. Lah, bagiane Allah napa? Mutusi, menentukan, ngijabahi. Niku sedaya bagiane Allah. Lah niki masing-masing saged dipahami betul. Sakjane niku nggih, posisi kehambaan itu yang penting diperhatikan. Niku napa? Takwa, manut perintah, ngedoi cegah. Nek ngoten kula panjenengan saestu-estu dados kawulane Allah sing mulya. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung saking Allah, saged memposisikan diri dados hambanipun ingkang sejati, saged gayuh kebahagiaan donya ngantos dumugi akhir. Kula kinten cekap semanten, monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Sayyidina Muhammad Rasulullah radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulullah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.